Madang. Nah, iki mang nang warung Ibu Parini. Lah kuwi njaluk sayur lomponge kuwi, ya ta karo njaluk empal goreng karo ayam goreng andalane nggone Ibu Parini ngono kuwi ya. Nah, wingi duwe sayur apa? Kulupane dong bayung, kulupane enak dong bayung tras dasare suwi ramangan. Nah, iki tekone sambele trasintah, sambel trasintah kuwi cocok karo kulupane dong bayung. Dong bayunge kuwi seret-seret ulet, enak pokoknya wis jelas enak. Iki nang warung Ibu Parini, ngarep belakange Kecamatan Pulung Ponorogo. Lek kono metune mlaku, tapi lek kulone pasar iki mobil iso mlebu, sepeda motor iso mlebu. Kulon pasar Pulung pas enek gang ngalor 100 meter. Lah kuwi jangan lodeh tewel karo lomponge wis enek. Ngombene parem karo beras kencur, es cau, es teh. Ngene akeh. Pokoke ngene Bu Parini akeh, tapi andalane ya empal goreng, ayam goreng karo sayur lompong. Wis jan pokoke enak tenan iki sambele trasintah kuwi karo diweki kulupane dong bayung. Weleh madang.